Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mae hari ini. Aku dodol ya guys, rong dino prei, rong dino kesel. Tur ya kerupuknya belum datang. Iki alhamdulillah wis teko. Iki dodol rong dino, sok jemaah kondangan. Anu Mae tanggane anek sing dadi nganten. Engko ning gedung Sasono Suko Cepu. Masih bersama maknya. Delok nganten guys, malah ki sing dadi nganten kowe tak critani no ngeres guys ngesakno. Bapak ibune wis sedo ya guys ya Allah. Sakno ta yatim piatu dadi nganten pola dhewe muga-muga lolo kuwato ya nggir ya. Wis ngene nak dongakno sok mben selamat. Ora nek alang iki napa-napa wis aman-aman. Seger waras. Ini bar kembang turi anu Mbah dong telo ae ya. Alene keri. Wis saya dadi nganten bapak ibu. Iya le ember ayu sing medhuk lho. Ndek ngenane kae dong telane marai kuning elek. Bapak ibu wis kapundhut. Bapake guru ya ke ya. Iki bak sing ibuke iki ya langgananku dodol nek tuku apa-apa. Tinuk-tinuk ya ngah muga-muga padang dalane jembar kubure. Aku karo Gusti Allah ya Allah. Lanang wedok wis kapundhut. Sing lanang lara dhisik, guys. Sing wedok wong nek setia hati ya sampai mati. Kayak lagu ya, guys. Ya anake wis gedhe dadi nganten dhewe. Delok keseruane hari Jumat. Seruane dino Jumat ya, guys. Iki aku tak dodol golek dhuwit sing nggo nyumbang. Oke deh, waktu membantu tripu goreng tempe aku. Oke, tak masakan ke sini matang. Nek tempe tahu isi bakwan. Masih dibantu sama Balang. Lho wonge nata delok pecelan, guys. Lho, pecelan nek kacang, cambah, kembang turi, dong telo. Rong dina wonge prei ndelok dulure sing lara ning adoh. Dulure lara ning gadon etan. Wis mbar ditutup nek nata kuwi aku tak iki, guys. Kerupuke nggawa sing ndi? Wis iki. Sampai tak baleni. Alene kari-karinan iki. Alah kok onta pantep. Kok kasih nek taine asu. Kulkasku ora nek taine asu. Patang lompong. Lho mendung.
Iris tempe. Kok beklek. Kepengen isi tempe, tak candalan di HP-ku. Beklek, guys. Ngengei dong telo 5 lembar, Mbah. Sing ombo-ombo dong telo. Mbok jegoro kabeh. 5 lembar apa 6? Anak wong pesen lho. Pesen godhong telo dikon goreng. Kare goreng-goreng ning pawon yo ngene iki, guys. Wong desa iki enek yo ngene iki, wis to. Piye neh, enek yo kumel-kumelan. Kon dicari-carikan ku rak ning gone. Oke guys, kayak gerobakku neratan wis siap. Ya. Wis siap. Guys. Ini kono aku langsung tenan. Wis dadi tak wen-wen.
Dalam wis kebudan budal iki kerupuke ning kono Mbah Jek. Oke pemirsa, tak cukupi semenai konten dina iki ya, nek wis merepek nek pawon apa ndang budal iki. Oke jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share sakake. Muga-muga berkah barokah ya guys. Oke, kae dagangane wis ning kono kabeh. Wis ngenai ya, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam. Nih.